Lita. Oh, siapa? Siapa? Yes. Shooting. Pas ikut mah. Aduh, Lita. Bapak ikut cing. Lita. Oh, siapa? Yes. Aku isin. So ya ketemu rek. Iya, aku juga. Cari itu parah. Eh, enggak kenapa parah. Eh, kenapa kurus sih? Sakit. Ati rapi ya. Kan terapi lah nih. Sido paling. Aduh, Sido paling lho. Kenapa selama kirit? Kerja. Aku sing takon lho. Nanti Lita Mas, nanti Lita Mas ngono. Tawarane rapi ngene. Iyo to. Iya. Aku dilokno tukaran ya mbek ruwet TV. Aku dilokno tukaran ya mbek ruwet TV. Aku dilokno tukaran ya mbek ruwet TV. Iya ta, sapa sing ngelokno? Arek-arek ndek eme aku kabeh. Mbak sampean tukaran ta mbek ruwet TV. Yo, ke Malang lah. Apa bengi? Eh mau isuk. Jam 3. Bebojes. Ya kembe wong-wong. Mas anu. Kapan sih tadi rapidit? Besok ada Kak Udan. Gila rek kon sing kangen ditarik. Balik takone Lita tandi. Lita iku wis mulai expired. Yo. Kene bosen kadang Lita iku. Kadang yo bosen. Aku hilang, jadi kan gak bosan. Hilang loh, tapi siapa ya? Tolong. Kan dia. Kan yang dia, kan coba ya, Rik.